Pak Kuntet. Luar biasa pada malam hari ini, Mas Hengki. Wah, bener-bener luar biasa, Cak Percil. Aduh, aduh, aduh. Piye? Wong iso kaya sakmene liyane nyapa? Pengin ropo? Ya, kuwi oleh guse apa pengen roh anak kodok. Jelas masyarakat ini wis menanti. Menanti apa? Ngenteni apa? Ngenteni guse. Oh iya, tapi mari ngene kan mesti ngaji to, Pak. Ngaji. Awake bersolawat bareng-bareng. Bener, golek ilmu bareng-bareng. Lho, pengajian umum bersama Gus Miftah kalian Cak Percil. Acaranipun nggih menika Mas Yaka. Mas Yaka. Mas Yaka. Mas Yaka. Iki acarane ulang tahun. Ulang tahun. Mas. Ulang tahunnya koyo ngene. Iya, Mas. Somben rabine mesti luwih banter, luwih gedhe ya. Wah, wah, luar biasa. Ya amin. Ketok iki wis rencanane iki sak ulan penuh arep ngenekno hiburan. Sapa sing ngomong telepon aku seminggu kok, Mas Yaka. Mosok seminggu. Iki sak prae awake dhewe iki nganggur terus ditelepon dikai penggawean. Apa iya ta? Iya. Apa meneh wilayah desa kene iki? Cemer. Ya ora apa-apa. Mosok awakmu mlebu ra maca dapura. Iki dudu cemer, Apa? Iki ceret. Kecamatan Ceper. Desane Kurung. Waduh, dikurung. Katunggalan aku nang Hongkong biyen dikurung 35 dina ya. Tapi luar biasa Mas Hengki. Luar biasa. Umpamane sampean ngene iki acara ngene iki terus ngaturne apa ne Mas Yaka? Ngaturne Mas Yaka. Ya maca syukur alhamdulillah sing sepisan. Sing pindho aku ndongakne muga-muga dalam acara ulang tahun Mas Yaka diparingno umur sing barokah, hidup yang bermanfaat. Amin, amin, amin. Ngono ya Pak Kuntet. Iya. Awakmu. Nah, aku paling gak ya ndongane di ulang tahun Mas Yaka semoga diberikan kesehatan, kesuksesan, nantinya bisa mensejahterakan keluarga dan juga kerabat-kerabatnya. Lah kowe iki berarti ora seniman kowe. Lah wong seniman iki ngomongne ndongakne iki karo pantun. Kok pantun? Ning Jakarta tuku pitik. Mas Yaka aku njaluk dhuwit. Aduh, pantun sing apik. Pantun sing apik sik urung-urung njaluk dhuwit yo. Ora oleh. Yo sing apik sik. Apa kamu iki? Donga iki penting, dhuwit ki nomor 17. Dhuwit itu DUIT. DUIT. Apa, Pak? Doa, U, usaha, I, iman, T, takwa. Oh, itu duit do bayar ya. Oh, itu abahe wis ngendika, para ulama wis ngendika piye carane dadi wong sing paling apik ning donya. Nek dalile piye carane? Apa ibu kulino? Astagfirullah. Abahe kok iso busik, kok iso ora apa? Khairun nas anfa. Iki lho, karepku iki lho. Apa? Ada. Kowe jarimu wis suwi mondok. Khairun nas anfahum linnas. Artine apa? Apa Pak artine, Pak? Wah, Cil. Wong apik-apike ning donya, wong sing paling apik wong sing bermanfaat kanggo liyan. Lah, bener cangkemmu. Bener maksudku. Kaya Mas Yaka iki, Mas Yaka iki nyenengne wong masyarakat sakmene mbane. Iki seneng kabeh, ndongakne kabeh, mesti kabul tenanan. Iya Pak mestine. Wong iki dadi pokoke kuwabe Mas. Kaya contone Mas Yaka gawe senengi masyarakat, gawe senengi awake dhewe, sok ben bakal mlebu swarga. Amin. Sapa? Amin. Enek wong sing nyenengne wong liya iki mesti mlebu swarga. Lah contone urung karuan kabeh nyenengne wong mlebu swarga. Lah kok iso? Nek urung ora ikhlas. Bosok we. Kudu ikhlas. Ocok. Bosok we. Kudu ikhlas. Kudu ikhlas. Akeh wong ning donya lanang wedok njaluk ridhone Gusti Allah, ning awakmu dhewe ora ridho karo Gusti Allah. Ngono. Ngaji ning ora aji. Iki lho pirang taun ning Hongkong. Mondok dengkulmu penjara mondok. Dari ku umroh. Wong iku kudu keikhlasan, Pak. Lah omong ngono, Jon. Kaya aku ngene iki. Awakmu Mas wong lanang kaya ngene iki. Wong lanang iki tanggung jawab apa, Pak? Adoh saka ning Blitar, saka Banyuwangi. Wong lanang tanggung jawab apa, Pak? Tanggung jawab. Gedhi, Pak, tanggung jawabe. Ngene iki aku disukani Mas Yaka pira umpamane gedhine 20 nek 30, tak kene bojoku. Oh, betul. 300. Astagfirullah. Yang lain itu dana kenakalan. Kuwi tak omong. Kene wong ngono tak omong. Ora patut ditiru nek ngono kuwi. Ning donya iki enek lanang enek wedok. Nah, bondone wong lanang karo wong wedok iki akeh wong wedok. Hah? Apa ya, Pak? Oh, iso akeh skincare. Ya ora, clean body, surung rebonding, melakukan uang to. Wong lanang iki ora usah pedikur, bodikur. Melucur, pedicur. Usah gitu. Oke kuwi. Kuwi wong wedok. Wong wedok akeh bandane. Wong lanang opo kanggo nyeluk wong aduh. Wong lanang iki presiden rumah tangga sing golek duit ya mesti sing sugih wong lanang. Bandane sithik. Kok iso sithik? Sing penting wong lanang iki iso nukokne sosis siji, marek ngono ndoke loro campur mie. Wong wedok iso wareg berbulan-bulan. Iya kan, bener. Ini di dunia ini tergantung sekarang tuh masyarakat tergantung dengan lato-lato. Apa kok lato-lato? Lato-lato iki dolanan bunder loro. Masamu dolanan bunder loro lara dibentur-benture ramuni. Apa ngerti? Kuwi enek falsafahe. Falsafahe yo ngono. Masyarakat ki yo ngono, awake dhewe tangga karo tangga kudu sing rukun. Lato-lato ki lanang wedok ya enek ya. Iya, lara dibentur-benturne ra iso tak. Ora iso bahagia. Kowe ngaji ora gelem ngaji. Mosok enek anu ngaji yo mbahas lato-lato yo kuwi enek. Lho, ya lah sing ngaji sing asli kok, iki enggak. Kuwi perlu percaya kowe. Wong ki lah masyaallah. Iki diomongi angel. Lato-lato iku mengandung falsafah. Falsafah apa? Bentuke kaya apa lato-lato? Bunder. Akeh pira? Loro. Wong lanang kuwi yo duwe lato-lato, wong wedok yo duwe lato-lato. Lah nek wong lanang ning ndi? Yo golek ana dhewe. Kamu kalau berbicara yang bagus Mas. Iki ora mung wong cah cilik. Lah iya lato-lato kan yo bunder loro Mas. Lho. Heeh. Jadi lanang wedok itu bersama yo lato-lato. Lato-lato. Lato, lato, L, L. Lakonono salat 5 waktu ben barokah uripmu. Oh iya. Oh, a. Ayo padha bareng-bareng nderek pengajian Gus Miftah ben entuk barokah. T. Tetep yakin marang Gustimu, aja nganti ninggal ngibadahe. M. Apa M? Apa? M lah. Mosok latem mosok tamatan. O. O. Ora lali. Masyarakat kene sok ben nek duwe gawe tetep nanggap Cak Percil. Kowe nyapa to? Ketokne jebul EO. Awakmu iso kaya ngomong-ngomong ngono. Iya, menurut kamu salat barang ya ora? Awakmu kan wong Islam. Iya to Mas. Bagian Nahdlatul Ulama. Iya lho, satu abad winane ngerti. Kowe ngerti artine Islam apa? Kok ngajimu ning ndi to kok ngono? Kowe wong Islam ngerti apa ngerti? Artine Islam apa? Agama Islam. Wong iki iso pinter to. Tak kok apa to artine Islam? ISLAM. I S L A M. Apa Pak itu Pak? Islam. Mas. Kowe ngomongnya tegese kaya abahe kae lho. ISLAM. Ingin selamat lakukan ajaran Muhammad. Oh. Iki nomor 1, sing nomor loro. Islam. Lakonono salat Isya. I Isya S S. Lakonono salat subuh. Pinter bocah iki salat asar. M. Kuwi ora oleh salat. Iya. Padha kaya ngarepe mau lho Mas. Magrib. Iki magrib karo mangsaku. Magrib salat. Iya. Nek ono wong wedok-wedok. Oh, khusus wong wedok. Enggak boleh. Nadanya A minor coba. A minor. Sama nunggu apa toh? Iya. Iya, hari ini ngaji. Ya saiki sik malah dilokas teko iki perjalanan Mas. Iya. Ini nanti biar dilihat apakah tadi perjalanan kalau nggak salah tadi sudah sampai. Nyampe di Mas? Bekasi. Gone kalasan nyapot kan Bekasi. Aja dipadakno iso api wong liya mergo Nuwun sewu karo nadanya saya rendah. Naik satu Mas, coba naik satu. Naik. Kaya pamer-pamer kaya pamer. Awakmu Pak? Bisa Mas. Awakmu bisa. Kita jauh dari Jawa Timur aja nganti di sini Mas. Cuk percaya. Aja dipadakna iso. Perasaan guyu bagus aku ditepoki kaya joro. Bojone merongos. Sabar. Yo aja nyek ngono to. Kowe dudu merongos kae. Ayo, apa? Insul. Kamu bisa. Bojoku modot kok. Aja ngono, Pak. Aja dipadakna iso. Ambi waria mergo ison sempurna. Wah, berarti kuat luar biasa. Dengan sentuhan nada-nada dinaikkan kuat. Naik satu lagi, Mas. Ada kok Jawa Timur, Mas. Ora pamer aku tuban. Skillku wis diuji. Wingi lagi juara siji, Mas. Melu dandut apa? Bintang dandut tempuran. Pantura. Ayo harus bodolan tempura. Wingi dhuwur cemoh wingi. Luar biasa. Pas ora? Bagus. Susu tak bacok lho ki ha-ha kan. Bacok lho. Do do do. Coba iki lho belajar iki. Oh, nada dasar belajar wong Jawa Timur wong Banyuwangi lah belajar nada tinggi-tinggi kaya Farel, terus Danang, nadane kan dhuwur. Oh iya. Belajar falset tinggi. Do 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 do. Lah. Piane ngono kuwi to, Mas. Iya, nurut tanganmu lho aku. Iya, lali aku. Do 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 do. Do. Iki lho. Kok lagi ngerti iki, Mas. Iya. Latihan aku jurang senam ae karo guruku. Iki lho ajari. Iku senam suara. Do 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 do. Pinter. Ayo Pak. Do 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 do. Nah, rada apik Pak ngene Pak. Do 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 do. Iki nglakon kok iso iki. Kowe nada dhuwur mesti kuat kowe. Paham ora? Ya. Do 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 do. Ngono kuwi ya iki sinaune ya ngene iki ora percaya to kowe. Dadi pita suara iku pita suara ben anu. Lho. Oh, iya. Do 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 do. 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 Manut ya, Mas. Ya, dhuwur sik, ya. Do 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 do. Rada penak. Lah iku rada penak iki engko iso. Iso ya. Nada dhuwure ta? Iya. Iso ya, Mas. Iya. Pak ya. Iya. Do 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 do. Sampai iso Pak, tinggi. Itu pasti bagus. Powernya bagus. Iya. Jadi nada suara, power keluar, pita suara kuat. Tapi podo-podo. Tapi kok iso awakmu, Pak? Lah iso ora mbok dodokne. Lali. Iki pedhot to napase. Coba ya, suara satu, suara dua, kamu suara sapi ya. Oh. Iki lho, bisa coba. Oh. Ya. 3, 2, 1. Ya, pasang dulu, itu pas. Ya. 3, 2, 1. Sudah bagus ya. Langsung ya. Ojo tiba. Iki angel malah. Malah. Angel kuwi. Ojo Pujian. Ojo. Lha sampun ayo. Ojo. Nah, wangel kula nyanyi. Iso liyane iso nyanyi ra iso ayo. Iso nyanyi lho. Ayo coba. 3, 2, 1. Oke, Pak. Oke, Pak. 3, 2, 1, yuk. Ojo dipadakno iso. Oh. Samplo. Kowe tak samplo tenan lho, iso apa ora? Iso. Ora iso meneng. Ya meneng bangsa aku. Apa kowe sing tengah kene? Kowe sing tengah kowe, kowe dadi aku mau yo pas. Oh. Nah, aku siji Mas ya. Ya. Oh. Oh. Ayo. Oh. Ya. Aja dibanding-banding. Apa? Oke. Dan ini kan apa wis badhe sampun rawuh. Niki kita mundur dulu. Iya, Mas. Kita mundur di mana, Kakak? Mundur di belakang panggung. Belakang panggung. Kita di sini kita persiapkan dulu. Kita persiapkan dulu karena mari kita sudah rawuh. Nah, tetep tengah, Mas, tetep tengah, Mas. Agak maju, Mas, maju, Mas. Kayaknya kono jelumut, Mas. Di pas tengah ini, Mas. Baik, tepuk tangan yang buat Cak Percil, Cak Hengki, Cak Kunang. Cak Lesewu, ini Abah sudah mendekati panggung dan berkenan kami mengundang tamu dan salam sejahtera untuk kita semuanya. Hamdan wa syukran lillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa la haula wa la quwata illa billah amma ba'dah. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bin sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, termasuk TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia penyelenggara Rajawali Group sekaligus ulang tahun anak saya Mas Nayaka Sodik. Tepuk tangan untuk Yaka. Ini kalau nunggu orang Klaten ngundang saya pasti lama, karena manusia boleh berencana tapi isi ATM yang menentukan. Bapak Ibu warga masyarakat Klaten yang berbahagia, tuku permen bakule perawan, perawane ayu bokonge lemu. Hai orang Klaten yang cantik dan tampan, izinkan aku mengucapkan I love you. Bapak Ibu sekalian, saya tadi berangkat dari Jogja masih hujan. Alhamdulillah masuk kurung terang. Ingat, cinta itu seperti hujan. Kamu bisa merasakannya, tapi kamu tidak bisa menghentikannya. Maka hari ini hujannya sudah berhenti, alhamdulillah. Tapi yang perlu kalian tahu, hujan itu turun bukan jatuh. Yang jatuh itu aku, jatuh hati sama kamu. Bapak Ibu yang saya muliakan, malam hari ini kita juga dibersamai oleh para pelawak pemangku pura. Tadi kita nggak janjian kok baju kita sama ya. Coba sound systemnya kurang pas, dari tadi bengung-bengung nggak enak. Cek. Kok kenapa kita pakai baju yang samaan? Matamu. Aku lah, kita pakai baju sama gini, aku dikira kelompokmu. Karena aku malu. Enggak apa-apa. Coba kenapa sound systemnya kok suaranya nggak enak ya? Kamu tahu nggak bedanya cewek sama sound system? Kalau cewek itu manusia, kalau sound itu genset. Goblok ora. Sound system diragati oke kita wujuti. Cewek diragati oke diuntal kancane. Sing bengok iki mesti tau nglakoni. Kancane loro ati lak dikoyo ngono. Ya. Sekarang kan cowok modelnya begitu. Aku nganan, kowe ngiwo. Akunya bertahan, kowe karo wong liya. Ya. Ini mereka ini sekarang dinobatkan sebagai pelawak tercemar paling mahal. Terkenal, Pak, terkenal. Terkenal, Pak. Jawa ya. Soalnya saniki lak cangkem Jawa iki malah larang-larang nih. Oh, sakit. Soalnya kosakata Jawa iki lucu-lucu dan unik. Kok bisa? Iso aku duwe kosakata belakangnya L kabeh aku iso kok. Il kabeh aku iso. Kabeh belakangnya il semua. Il. Contoh. Contoh. Tuku sithik jenenge nempel goblok. Tuku sithik kok blok. Il. Sing goblok iki kowe iki lho. Oh alah. Nyelokno kowe goblok kowe. Nempel tuku sithik jenenge nempel. Nyolong sithik jenenge ngutil. Bayar sithik jenenge nempel. Nyicil goblok. Ana gobloke neh. Gak apa-apa ya. Pecah sithik jenenge cuwil. Kurang sithik jenenge percil. Aku mau ora gelem nulungi awakmu. Awake iki wong telu sing sak ban-ban. Iya. Ya oleh. Dilangi mosok pecah sithik jenenge percil. Percil iki lho. Mosok utek iki pecah. Pecah sithik jenenge cuwil. Kurang sithik jenenge gumpil. No. Sedekah sithik jenenge ceketil. Mangan sithik jenenge nitil. Nyenggol sithik jenenge jawil. Goblok kaya kepecah percil wae. Barang asing jenenge upil. Lah nek anak kodhok percil. Nyenggol sithik jenenge jawil. Nemplek sithik jenenge kantil. Nakal sithik jenenge metake. Anak paling cilik jenenge rakil. Ora genep jenenge ganjil. Ora genep percil hooh lah. Tak titeni pokoke. Dinggo mlaku jenenge sikil. Lara mata jenenge timbil. Regete irung jenenge upil. Upile sapa? Pelawak paling bosok jenenge pas il lho Cing. Innallaha ma'as-sabirin. Anyel-anyel jenenge cenil. Tak titeni pojok ana puri kae. Tak titeni sembene makan wong wedok ngetan sithik payu. Sabar Cil, sabar. Payu ketune iki lho ditunggu. Kaya aku iki nyanyi lagu Kembang Kantil kae yang burine ya il. Kembang Kantil sing pira, Pak? Kembang-kembang kantil nggih. Manten anyar diring bedil. Ana cleret tiba njundil, aku kaget cekelan ki. Kecangkem iku. Aku ora seneng ngono. Aku nggak suka aku. Nggak suka aku. Kenapa saya mulai dengan cara seperti ini, Mas Percil? Bahagia itu baik. Saya ulangi, bahagia itu baik. Tapi lebih baik adalah ketika kita bisa memberikan kebahagiaan kepada orang lain dengan kebaikan kita. Nah, saya hari ini melihat banyak orang Islam yang merasa baik tapi justru merugikan. Contoh, saya kemarin di-tag di akun Instagram saya, bagaimana ada persekusi orang beribadah di gereja di Bandar Lampung. Saya mikir begini, hak kamu untuk melarang orang beribadah itu apa? Kalau saya sederhana kok, menjadi penting itu baik, tapi menjadi baik lebih penting. Persoalannya adalah banyak orang merasa sok penting, padahal tidak penting. Otakmu orang nyandak mesti ini gitu. Uangnya yang mau ngulek rumah saya ya. Iya Pak. Loro. Ya wes. Kundan paham apa ora? Paham. Ora mungkin. Lho cecil. Iki apa wis beda wisan. Kita membicarakan kebaikan ora cetil. Lah iki timbangane cetil mending kebaikan ngoten lho, Mbak. Aku suwe-suwe melu pekok kaya kowe iki aku. Ketoke anu IQ-mu ora nyandak wong loro. Ora nyandak, ora nyandak. Lho sing paling nyadak delok kae lho. Wong mukeh lungguh lah kok muadeg bakul tahu lho. Jan ra sopan. Padahal bakule tahu wetenge gedhe lho. Awakmu ngerti lek wong wetenge gedhe iki ngopo? Lho, lemu. Ora. Wong ki lek wetenge gedhe biasane manuke cilik. Jadi bakule tahu manuke cilik. Oleh sebab itu Bapak Ibu yang saya muliakan, yuk kita belajar Islam itu apa sebenarnya. Sehingga jangan Anda merasa sok Islami tapi justru merugikan Islam. Islam itu kan secara harfiah dimaknai artinya apa? Tunduk. Islam itu patuh. Islam itu pasrah. Islam itu selamat. Islam itu aman. Islam itu damai. Jadi karakter orang Islam itu apa? Karakter orang Islam itu selamat. Selamat. Artinya apa? Tidak hanya dirinya yang selamat, tapi juga harus mampu memberikan keselamatan kepada orang lain. Maka dikatakan orang beriman itu siapa? Orang beriman itu adalah orang yang memberikan keamanan bagi orang lain. Artinya apa? Kalau yang kita tebar itu adalah teror, rasa takut, nakut-nakuti, berarti kita bukan muslim yang baik. Disitulah kemudian dikatakan udkhulu fisilmi kafah, masuklah Islam secara sempurna. Artinya secara sempurna apa? Gak nanggung-nanggung. Kamu mau jadi orang Islam, ya belajar Islam itu apa. Contoh, Islam dimaknai selamat. Artinya apa? Di muka bumi ini, dimanapun kita tinggal, harus mampu afsus salam, menebar keselamatan. Itulah kenapa sholat selalu dimulai dengan takbir dan ditutup dengan salam. Muftatahatun bitakbir wa muhtatamatun bitaslim. Artinya apa? Akan diterjemahkan oleh Kuntet. Jongkor aku ya, ayo. Sholat niku diawali saka takbir. Iki mau lho diakhiri saka salam. Tekono apa ora percaya? Nggih, Mas. Kok dengeran cangkeme bener. Ayo dhewe ya, San. Baru wis setelan mburi. Wis tak kandhani mau, Cok. Wis dikandhani to. Tiwas aku bingung, Mas aku ngerti tenan. Kok Hengki meneng wae ngopo Hengki? Hengki lara untu. Apa to? Gigi sakit. Lara untu? Nggih. Mbok diganti untu wedhus wae. Kok sanjangi lho, Mbak. Kuwi manganmu apa bendina? Aku to, Mas. Iya. Yo aku yo sego to, Mas. Lah ya kuwi mangan sego. Mangan roti wadahe bathok. Nggih. Iki Hengki lanang apa wedok? Buka iki, Mil. Ono bathok ada pari, dudu wedok ning aku banci. Lah mosok yo ngene sik digenani lho, yo kenal lanang-lanang jaler, Bang. Oh lanang kuwi. Nggih, putrane asli, Bang. Kalih putrane. Aku takon karo Hengki. Lah wong lanang mati jenenge apa? Almarhum. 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 Wong wedok mati jenenge apa? Almarhumah. Almarhumah. Hengki mati jenenge apa? Aluminium. Itu dalane seng ya, Bang. Nah, yang namanya sholat itu apa? Muftatahatun bitakbir. Dibuka dengan takbir, Allahu Akbar. Di dalam sholat itu ada ketundukan, ada kepasrahan. Maka kenapa dikatakan dalam Al-Quran, Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Allah itu mencintai orang-orang yang tunduk, yang pasrah, yang tawakal. Artinya apa? Kok cangkeme bakul ya bakul sebanter-banter. Aku. Tulisana lho kan let. Kan aku kaget. Nek nyerahne kono aku. Dulu meneh liwat nggo lato-lato bajingan ra. Para laki-laki, para suami saya sarankan di rumah untuk koleksi lato-lato. Walaupun secara alami kamu sudah punya lato-lato. Naik konten paling bisut. Oh sabar kan. Sabar dan sabar. Kowe sing kisut dadi iki lho ilang sitok. Sangklir ya. Seru lho karo aku, kayak aku kisut. Ya aku uyuh mau dinceng karo bae. Ya mungkin kok masa ngawur. Aku nginceng uyuhmu. Ayo ora mungkin. Ora mungkin. Ora mungkin. Lah wonge cowendake koyo ngono manuke sepiro? Ora jelas. Jelas. Muftatahatun bitakbir, muftatahatun bitakbir. Islam itu mengajarkan kepada kita tunduk. Tunduk kepada siapa? Yang lemah kepada yang kuat. Siapa yang maha kuat? Allah. Kita lemah. Di mana-mana yang namanya lemah, minta perlindungan kepada yang kuat. Itulah alasan kenapa tersangka itu harus didampingi oleh pengacara. Karena tersangka itu lemah, pengacara yang membela. Nah, maka dalam konsep itu saya bilang, saya nggak pernah setuju dengan istilah pembela Islam. Kenapa? Karena Islam itu sempurna. Kalau kita membela Islam, berarti apa? Kita menganggap Islam itu tidak sempurna. Yang namanya yang lemah itu minta tolong kepada yang kuat. Maka ketika saya podcast ditanya, Gus, setuju nggak dengan bahasa membela Allah? Saya bilang, Allah itu tidak butuh dibela. Kenapa? Karena Allah itu maha qawi, maha kuat. Allah itu maha besar. Allah itu raja di raja. Kok kita mengatakan membela Allah, berarti seolah-olah kita lebih kuat dibandingkan Allah. Kalau kita mengatakan membela Islam, berarti kita mengatakan Islam tidak sempurna. Padahal Islam itu sempurna, yang tidak sempurna kita. Makanya dari dulu kenapa saya nggak setuju dengan front pembela Islam. Karena bagi saya yang butuh dibela bukan Islam, tapi orang Islam. Contoh di Rohingya, ada kasus orang Islam dibakar teraniaya, kita bela. Seandainya di satu tempat orang Islam dianiaya, dizalimi, kita bela. Artinya apa? Yang dibela itu orang Islamnya, bukan Islamnya. Maka gak ada istilah front pembela Islam. Yang ada front pembela Muslim. Bagaimana dengan nahnu ansarullah? Kami adalah penolongnya Allah. Bukan dalam rangka secara maknawi, secara arti lughawi kita membela Allah. Tapi bagaimana cara kita membela Allah? Dengan melaksanakan perintah-perintah agamanya. Itulah alasan kenapa agama itu didesain banyak aturannya. Saya pas di Bali, Cak Percil, saya selesai kajian kebangsaan di Polda Bali, saya istirahat di Pantai Kuta. Ada cewek dari Australia sedang sumur, susu dijemur. Ini lho ceritanya apik. Ini lho. Apik iki ceritanya. Apik. Larang. Datang dia. Ternyata dia follower Instagram saya. Begitu lihat saya, dia datang dengan pakaian super minim. Lah iki lho. Mong sempakan karo kotangan. Asik. Cerita apik. Cerita ngono iki. Cerita apik. Pripun? Begitu dia datang, sempakan kotangan tok. Nggih, nggih. Untung saya pakai kacamata hitam, sehingga mata saya mendelik tidak kelihatan. Ternyata dia follower saya. Gus Miftah, I will to ask you. Apa? Ngono tekan Hongkong kowe. Lah iki ning Hongkong ora tampil kok. Oh, di penjara kok. Iki. Niku napa basane napa niku? Gus Miftah, I will to ask you. Gus, saya pengen tanya kepada Anda. Oh, ngono. Terus gini, taruh semakin nganggo bahasa Indonesia pilih. Lah, Inggris mawon. Oh, langsung gaya. Mawon. Bahasa Inggris gampang kok. Kok iso gampang, Bang? Buku bahasa Inggrisnya, buku tiba, ketemu. Tak ajari. Jam tangan bahasa Inggrisnya clock. Jam tangan rusak, oklok. Ah, saya iso meneh kowe. Bunda data pik. Merongos kok. Gantian Hengki. Ora iso kabeh, ora iso. Kucing bahasa Inggrisnya cat. Kucing sikile papat. Cat biyen, ki lho bener, cat biyen. Salah. Kucing apa? Cat. Terus ireng black mati. Dead. Terus kucing ireng mati. Black cat dead. Ya kuwi. Ben Inggrisnya bosok ben. Remet nih pisan Inggrisnya. Ya tak critani wong cah wedok seksi malah lali aku. Lali aku. Pripun, Mbah? Lah aku cerita cewek seksi masih akan nggak kuat. Mila mudun manggung. Arep golek sabun gitu. Apa ya? Capian. Saiki ya. Cah sugih kok manuke ra payu. Besok ning omah Ger. Apa? Iya tak dolane. Kulake matamu. Ora tak dolane, jak dolan ora. Pripun niku? Akhirnya perempuan ini tanya sama saya begini, Gus Miftah, saya mau tanya sama Anda, kenapa agama Islam itu banyak aturannya? Ini yang tanya ini mbak-mbak ateis. Oh. Dia nggak percaya dengan Tuhan. Yeah. Kenapa agama Islam itu banyak aturannya? Dia saya tanya, buktinya apa mbak? Coba soal pakaian perempuan. Kenapa ada diskriminasi dengan perempuan? Perempuan diatur sedemikian rupa, harus nutup aurat, pakai jilbab dan lain sebagainya. Ketika laki-laki senang dengan perempuan, kenapa harus dilamar? Kemudian akad nikah pakai mas kawin. Beda dengan kami orang Australia, dia bilang. Kami mau pakai pakaian seperti apa nggak ada urusan. Gak ada yang larang. Mau cuman pakai pakaian kayak apapun kita nggak ada yang ngurus dan nggak ada aturan, bebas. Ketika laki-laki senang sama perempuan nggak perlu dilamar, ya cukup kumpul. Maka muncul istilah samen leven. Kalau bahasanya orang kurung, kumpul kebo. Hati-hati anak-anak di Klaten, jangan sampai Anda kumpul kebo. Karena kalau sampai punya anak namanya gudel. Nggih. Lah iya ta? Nggih. Anake kebo jenenge sapa? Gudel. Kula tawane duit dicelengi apa ditabung? Mas celengi ta? Salah. Lah diwene duit kudune ditabung. Lho, celengi, Pak. Ku tabung. Lah kok saged? Buktine ana bayi tabung, ora ana bayi celeng, goblok. Ora utekku ora tekan kono. Ora nyandak uteke, ora nyandak, ora nyandak. Nah, apa jawaban saya atas pertanyaan wanita ateis ini? Saya bilang, iya mbak, bener. Kenapa agama itu banyak aturannya? Saya pikir kalau ngomong agama itu aturan tidak hanya Islam, Li. Semua agama pasti punya aturan. Gak mungkin, wong agama itu memang didesain banyak aturan. Nah, umpamanya aturannya lawang Islam, dino Jumat ke masjid. Lawang Kristen, dino Minggu ke gereja. Ya sudah, sesuai dengan aturan saja. Pertanyaannya adalah, kenapa agama itu didesain banyak aturannya? Jawabannya, karena manusia banyak maunya. Makanya kemauan-kemauan manusia harus ada aturannya. Kayak jenak di ini, awalnya dia aturan apa? Diundang karo Raja Wali. Iya bener. Aku kon ngaji, awakmu kon lucu. Nggih. Mila undang-undangnya aku ra kenal luwih lucu tinimbang awakmu. Lah sampai aku luwih lucu karo awakmu jelas. Kowe ra bakal nampa amplopmu. Nggih, Pak. Dan sorry that. Dan bapak-bapak yang di belakang, sorry ya. Kita semuanya berada di atas panggung yang sama, ya, tapi dengan amplop yang berbeda. Lah masalah kuwi aku sing ngatasi. Panas. Yo saiki ngene wae. Iki ngomong aturan. Saiki ngomong aturan. Aturannya kan awakmu rene dibayar. Nggih. Wis dibayar toh? Ditransfer. Aku tak takon, iki kan grupmu Percil CS wong telu. Nggih. Aturan pembagian duitnya kepiye? Ayo. Kan jamaah pengen ngerti kae. Ayo. Percil pirang persen, Kuntet pirang persen, Hengki pirang persen. Ojo perkara pitakonan ki geger sak kanca lho. Ora, iki ben clear lah. Ha ben clear iki masalah iki ben ngerti abahe ben saksi. Wong niki kula niku pimpinane. Kuwi pimpinane. Jenenge Percil CS. Niku lak pone pembagian pamane niki 10% jedes, 100% jedes nggih kula rata. Maksude rata kepiye? Ngeten, maksud anu maksud ngeten. Terus Umpamane kowe disangoni Yaka 10 juta. Umpamane pembagiane cah telu ki kepiye? Ngeten. Nah, kula niku pembagiane niki rata, Rata. Rata ki piro? Rata ki piro? Lah nggih, niki kula jelasne. Saya ta, Pak, sama aja ngeyel sik. Jelas nih ajarane. Ngeyel ket mau. Maksudnya niki kalare kalih niki rata. Iya rata ki piro? Ngeten, Pak. Disukani Mas Yaka to. Oke, Mas Yaka. 10 juta. Umpamane 10 juta. Umpamane 10 juta. Bleng, Mas Percil iki kadang oke kula ngoten. Terus kowe piro? Matur nuwun. Iki rata Mas, rata kula nggih ngoten. Lah ya piro? Sik to nyantai. Aku ora sabaran. Wong sing cerita sing sabar. Oh, sabar. Sing cerita sing sabar. Sing takok ora sabar. Iya, tes lho. Yo ngeten iku. Lah ya piye? Rata. Rata ki piye? Sing rata ngene umpamane 10 juta, 3 juta, 3 juta, 3 juta berarti 9 juta. Sing 1 juta nggih operasional umpamane. Saiki versi kuntet, versi kuntet. Tet omong rata lho, Tet. Iya. Iya. Umpamane Mas Yaka Raja Wali transfer 10 juta. Awakmu cah telu. Nggih. Pembagiannya Percil piro, kuntet piro, Yaka piro. Iki kan ngomong aturan soal. Nggih, nggih. Karena agama itu penuh dengan aturan. Lah aturan di Percil CS iki kepiye? Nggih, nek diparingi sedoso kali Mas Yaka, itu dudum rata, Mbah. Dum rata iki piro? Sing penting rata. Ngoten lho. Tambahin kowe, tambah 500. Kuntet rawani jujur, wedi dipecat. Rata piye to? Ngomong sak jujur-jujure to. Aku arep rawani. Wani apa ora? Tangane ngene tok lho. Ora wani mundur. Mundur ganti iki. Ngomong oleh ora wani lho. Padha menungsone kok ora wani ngomong. Lha nyapa kok boleh. Aku ora wani kok. Intine rata. Rata. Kayak kemarin kan saya ditanya soal konsep adil. Niki latihan ngajak jamaah nih mikir. Kan kasusnya podo Gus, penembakan polisi. Ngopo Sambo hukuman vonis seumur mati. Bojone 20 tahun. Nggih. Kuat Ma'ruf 15 tahun, Ricky Rijal 13 tahun, Eliezer 1,5 tahun. Nggih. Lah, saya ditanya, ini berarti putusan pengadilan ora adil. Lah tak jawab le. Iki bedone aku karo cangkeme pelawak karo cangkeme kiai ya ta. Nggih. Lah cangkeme pelayak, lah pelawak niku iso mlebu surga. Amin. Ning cangkeme nyemplung neraka. Ini piye to mlaku niku kan? Bukan surga tanpa cangkem itu. Wis to. Trimo ae, trimo. Trimo piye? Aja awake dhewe ning surga. Lah bidadari ra iso diapa-apane bener. Aja awake dhewe ning surga, cangkeme ning neraka. Sing penting rata. Lho, sing penting kok. Ada Gus aja. Penting rata. Sing penting rata. Ning neraka ya rata ya. Adil. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, adil itu kan konsepnya apa toh? Wada'u syai'in fi mahalli. Menempatkan segala sesuatu secara proporsional. Tegese apa? Adil ki ora mesti rata. Ah, mila jawabanmu rata ki wis salah. Adil kuwi ora mesti padha. Loro SMA, nomor 3 SMP, nomor 4 SD. Nggih. Mau kae uang jajan. Umpama plah papat iki mau kae uang jajan sama-sama 100.000. Kuliah 100.000, SMA 100.000, SMP 100.000, SD 100.000. Kuwi lak rata to? Pertanyaane, adil apa ora? Mboten, Mbah. Ora adil. Rotone rata, adile mboten. Lah berarti mungkin Percil ku membagi amplopmu rata, tapi ora adil. Leres nek niku, leres Mbah. Kula dukung jenengan rata nggih, Mbah. Adil mboten. Mas, aku tak dagal karo Mas Yaka. Kowe kok rumangsaku, kowe ewang ngono aku. Lho iya, tak ewangi. Lah kamu balik nyapa kok mendelik ning aku? Adil, Mbah, saestu. Perkara maem adil. Perkara maem. Nggih. Perkara mimi adil. Adil. Perkara amplop. Rata, Mbah. Baik, mau kewapu aku maem kono ya. Anak papat. Nggih. Usianya beda, tanggung jawabnya beda. Ini kalau disangoni podo berarti wong tua ora adil. Karena bagaimanapun anak kuliah sama anak SD itu kebutuhannya beda. Jadi kalau sangune podo berarti wong tuane ora adil. Lho, padha karo ngene. Kula carane golek dalil karo Kuntet karo Hengki. Amplope 10 juta. Nggih. Umpama kowe mbagine ora padha. Itu ya sesuai dengan tanggung jawab masing-masing ngono. Iki lho sing tak karepne, Bang. Yo iki. Lah kok ora menjawab ngono? Isin. Setuju, setuju. Pikiran yo apa setuju tok. Jadilah kaya Sambo vonis mati. Nggih. Nyuwun sewu sebelum kita lanjutkan Bapak Ibu, ini acara kita malam hari ini besok akan ditayangkan di Jalan Dakwah Gus Miftah hari Sabtu di BTV jam 12 siang. BTV itu dulu Berita 1. Nggih, leres. Kalau dulu Berita 1 sekarang jadi BTV. BTV. Nah, well, saya jadi jamaah. Jamaah, jangan lupa saksi. Asik, asik. Jadi ngompoy, jangan kalau asik-asik gitu. Apa jamaah promosi lho. Iya. Jangan lupa saksikan Jalan Dakwah Gus Miftah di BTV setiap Sabtu jam 12 siang. Lah, sakit-sakit nyapa tau ngene. Jamaah yang berbahagia. Ya, bahagia. Berbahagia. Hei, iki apa iki? Ini pengajian, Cok. Sing apik. Masuk pengajian hai. Lur. Jamaah, jangan lupa saksikan kita bertiga acara apa? Haji bareng Gus Miftah, ada Si. Apa matamu katarak? Kita berempat, Cok. Ya bro, sing di acara abahe kiai nesu. Oh, berempat atau bertiga ini? Kita omongin. Ya, umur-umur aku melok ustad, melok kiai. Kita sih lho kiai nesu. Kita tuh berempat. Berempat. Kalau macam-macam aku nesu loh, Dad. 3, 2, 1. Kiai nesu. Emosi loh. Culok. Perkara ilmu aku. Aku kalah dukur tok, Jel. Kalah dawa. Aja ayo dulu iki ngejine karo iki. Ayo, berempat lho, aja ngono, Dad. Nggih, abahe nesu. Halo. Kita berempat, saya Percil, saya Kuntet, saya Eki. Umur mboten? Ya ora sama takoni ngono. Kenal, kenal. Saya kenal. Kudune ngene lho. Saya Percil, saya Kuntet, saya Hengki dan Gus Miftah ngono goblok. Balik. Ulangi. Angel kalau iki. Ya tadi ya. Angel. Ulangi. Halo. Saya Percil, saya Kuntet, saya Hengki, dan dia Gus. Ora sopan. Karo kiai kok dia iki lho. Ora kena. Dengan Mbak Yai. Mbak Yai. Dengan Jawa iki ana tata kramane. Umpamane kula matur, jenengan ngendikan. Kula sowan jenengan rawuh. Nggih. Terus kalau dia itulah bahasa alus ora dia ngono. Panjenenganipun. Oh, bahasa Indonesia panjenenganipun. Bahasa Indonesia ora panjenengan beliau. Halo, saya aku 3, 2, 1. Halo, saya Percil, saya Kuntet, saya Eki, dengan beliau Gus Miftah. Terus promo ndi? Promosi iki mau lho. Percil. Iki mau apa? Jalan Dakwah Gus Miftah. Ya iya, jalan dakwah. Angel lho. Musuh kiai senengane tiwul. Sosok tiwul iki lho. Tiwul pira? Senengane tiwul kuwi. Senengane tiwul. Mau tak lirik buka. Buka tiwul. Suge-suge lah kepangane jengkol. Hei, saya Percil, saya Kuntet, saya Eki, dengan beliau Gus Miftah. Acara di BTV. Ora enak belas. Sama mana Bang? Saya ngene wae. Kowe kenalan dhisik wae, engko sing promosi aku. Jangan lupa saksikan aku. Oh iya iya. Ben kompak, ben kompak. Nggih. Ayo. Halo, saya Percil. Natsir, saya Kodek, saya Eki, dengan beliau Gus Miftah. Jangan lupa saksikan Jalan Dakwah Gus Miftah di BTV setiap 1 jam 12 siang tanpa percil. Santai wae, sangune tak gawa, santai wae, sangune tak gawa. Burung kalah sing nyekel amplop ini. Ya sini wae. Jadi niki mungkin disiarke. Makasih Mas Yaka Raja Wali. Lah tak terangke ngopo kok agama kuwi oke aturane. Saiki cangkemmu nyanyi dhisik wae. Ayo nyanyi. Nyanyi. Nyanyi opo to, Mas? Yo. Aku purul matamu kuwi mangku purul. Mau Cak mau iya, sing mau kuwi ngomong kuwi. Kok mangku purul. Nyanyi nyanyi opo, Pak? Anu wae lagumu sing viral kae. Angel. Ora. Angel, Pak. Ora. Kenapa, Pak? Joko Tingkir. Aduh. Wong apa? Apik aku seneng kok. Ora wani. Lah apa wedi? Joko Tingkir ngombe dawet. Salahe nang ndi? Lah, engko kok jenenge menghina iki sing dihina sapa? Lah niku Joko Tingkir. Nggih. Ngombe dawet. Nggih. Lah salahe ngombe dawet apa? Mboten. Jaman Joko Tingkir iki tak kandhani onone mung telu. Degan, kopi karo dawet. Dadi lah Joko Tingkir ngombe dawet kuwi pas sing salah ki lho Joko Tingkir ngombe boba. Kuwi goblok. Ayo, los. Los tak terangke dhisik ben paham. Lah ngombe dawet dikira salah. Yo diprotes wong bakul dawet sak Indonesia. Nggih. Wong Prambanan ke bakul dawet tok. Nggih, leres. Aku wingi malah ngaji ning Purworejo. Pindah ning Kebumen. Nggih, Kebumen. Kuwi ngliwati jembatan, ana bakul dawet ireng. Jembatan butuh. Disingkat dawet ireng jembatan butuh. Disingkat dadi jembatan butuh. Nyingkate yo kapan? Lah iya dawet ireng jembatan butuh. Disingkat dadi jembatan butuh. Kaya wingi aku ning resorte Mas Yaka ning Gunung Kidul. Oke, saya kuwi ngliwati nggon-nggonan lucu. Tempat piknik Gunung Kidul. Disingkat jadi tempat piknik Gunung Kidul. Gunung Kidul jembatan butuh. Aku ngerti gundule tok lho. Ayo sih aja kasih ya. Kok nyanyi. Nyanyi, ngadeg. Nyanyi aku apa? Sebentar ya, Mas. Insyaallah niki Cah Percil badhe nyanyi insyaallah minimal 10 album. Kapan niku, Pak? Rampung sampai subuh 10 album. Rolos nang. Halo BTV. BTV. Kita bertiga acara kita bersama Dagelan Percil CS. Ya, kita bersama bareng-bareng ngombe tegan. Ya, kayak kita biasa. Aku ngombe tegan nang siarane.